Saben dino aku ngancani jalo apa mesti tak turut. Oke guys, kembali lagi dengan saya Gilang Maulana Putra di channel Gilang Gabutnya. Di video kali ini saya akan membahas tentang keseharian saya ketika mengikuti program belajar di rumah. Gawat iki, temenan gawat iki. Oh, porek. Lapo kon niku? Kok kayak ngene sih? Santai lah. Tugas wake anjir. Tugas apa? Tugas apa maneh? Dan tugas maneh. Ngomong lho nesku. Tuk. Buat kau ya, yang kau ngeluh, yang kau ngasih tugas banyak-banyak bikin siswa itu jadi stres. Tugas uwakeh lo. Tugas. Rentep. Sedino kudu mari. Ya ngono ku, sing garai. Arek iku iso dadi ngelu. Tugase rentep. Uwakeh temenan lho tugase iku. Cancuk. Sumpah lho. Nek terus-terusan kok ngene, arek-arek iku bakalan iso stres ngono lho. Gak ono refreshing, gak ono apa. Masih tugase saiki. Saiki kan. Tapi iki belajar nang omah. Gak enek kanca. Gak enek apa-apa. Gak enek sing iso bantu. Apa meneh lek pas kuota entek kan? Betul gak sih? Ya. Lah iya, ngono ku lho. Aku kate ngekei tips carane ben awakmu iku gak stres pas belajar online. Oke. Pertama, mari sinau ngegame. Setiap pelajaran siji mari ngegame. Engko lek pelajaran keloro mari ngegame. Pelajaran ketelu mari turu. Yo, intine iku koyo ngono lah. Jadi awakmu iku butuh refreshing. Contohnya awakmu mari ngerjano tugas, mbok iku awakmu buka-buka sosial media lah, buka-buka apa, sing duwe pacar dan di chat, sing gak duwe pacar dan mati wae lah. Yo, ngono ku lah sing dikembangno iku perlu dikembangno sih sakjane ya kan? Betul gak sih? Yo. Nah, yo iku. Kamu kudu pinter-pinter bagi waktu ngono ya. Antara belajar ambek ngegame. Ya kan? Setiap belajar paling 20 menitan lah, 20 menit belajar atau pas sing saiki ujian, ya ndang ujian 20 menit ujian, 10 menit main game. Mulai main game sampai setengah jam ya gak apa-apa sih sakjane. Tapi yo kudu eling waktu lah ya. Pokoknya mari ngegame iku belajar mana? Nek awakmu duwe waktu saya belajar mana? Nek awakmu gak duwe waktu ya gak usah belajar gak apa-apa. Belajarnya iku engko iso ditunda sampai jam-jam piro lah ngono ya. Yo contohnya awakmu target jam. Engko aku jam 3 belajar. Sinau, yo iso dilakoni. Tapi yo ngono rek, awakmu iku saiki yo dilanda kemalasan. Soalnya awakmu belajar di rumah, awakmu bakalan males rek, mau males pol, temenan no. Yo kan? Yo. Iku lho. Nah, awakmu wis kadung males, yo awakmu gak iso sinau lah rek. Awakmu iku pasti mikire, wah aku iki kudu ngegame lek gak ngono ndelok lek awakmu kuota akeh, aku bakalan YouTubean utawa sing omahe nek wifi ne kan. Wow, YouTubean sampai gendeng, Mobile Legendan sampai gendeng. Yuk. Nek awakmu gak ngekei waktu kayak awakmu belajar, awakmu kapan pinter? Apa meneh iki praine rodok suwi iki saulan iki. Bayangno. Mumpung
saiki wis akhir minggu akhir. Jadi minggu ngarep Pak dhewe wis masuk sekolah kan ya kan. Lek ono perpanjangan maneh, amin. Yo belajar di rumah dan meluangkan waktu ya kan. Minimal belajar nang omah iku sak jam lah ya. Sak jam iku seluruh mata pelajaran sing dipelajari yo dino iki. Dino iki wayahe apa? Yo iku ae sing dipelajari minimal sak jam ya lah. Satu mapel sak jam ae lah. Jadi diluangno waktune rek. Aja kok kamu kudu males-malesan ta, kamu piye lah. Ojo rek, please. Aku dhewe lho. Nek kate males-malesan males anjing. Ya wes mungkin sampeyan video sing perlu tak omongno dino iki. Ojo lali like, comment, share, and subscribe. Ya kan? Ya bro, iyalah, iya. Oke, bye.